Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Terus. Lintang Asma. Bersama Nick and Salidi. Ayo le, saya kental le. Sempat jadi satu minggu. Luar biasa, cah bagus. Wis duwe kendel suara menyo apik,
semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja roba rabi wae ya. Nggih. Enggak boleh. Heeh, heeh. Ya, Cak Bagus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondowartoyo iki jenenge. Salah, wit jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Kok tak warai main. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh, heeh. Dagangan iki wis apa? Dagangan iki wis apa? Wes kono ya, tinggi sinau ya Cak Bagus. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cak Bagus. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cak Bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso akbar handoko. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, kabar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Firly, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lewes dari dalang kondang aja lali nanggap niken saling. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jeneng? Gondomono.